warga masyarakat Sondaan pripun kabare sehat yakin sehat kulo sing boten sehat <guluh> ini uh, mengucapkan selamat datang dan buat seluruh warga masyarakat kelurahan Sondakan yang hadir kali ini dalam rangkaian peresmian kelurahan kita hadir bersama Ketoprak Ngampung buat ibu-ibu sampun boten sabar meresani Ketoprak -ibu Gih, niki saat hari ini ketoprak uh, kawiwitan. Niki kita adikan dulu satu tembang lagu bersama Kiai Jelidang. Boleh sekali lagi kita minta tepuk tangannya? Alhamdulillah. Tak dongak keseng tepuk tangan. Lancar rezeki, panjang umur, sehat selalu. Amin. Allahumma. Tuku sarung di bundel koran, mangan keplak neng pinggir sumur. Rasah bingung mikir kanan, nonton ketoprak Dawak ke umur. Hai iki wiss jam wolu Hai pas barang wonge urung teka anyel banget ya aku ngene iki ja yo wis yangj Pitong tahun loh suwene ono sprene anggrek ngejak kencanan dek, engko jam pitu, yo kok aku tekan kono jam pitu, kurang seprapat, tak wis tekan kono tekan goni tuk tuk duk goleki nyatane yo ra enak mengko jam 8.30 sono lagi jedul bola bali kaya ngono jane aku kae yo weruh apa yo Wong yo bocahe iki bagus yora. ora. Kulite ireng besisi kaya ngono kuwi. Pirunge mancung yora. Padahal aku yora mancung, kok lak memperburuk keturunan ta kaya ngene iki. Weruh apa aku jane kae iki? Oh. Allah. Wiki tadi bojo kue leh mau ngerasani Eh Kang Sukra Ura, hop buang anggap orang lanang muran apa biar Nek bes mbak rasani ngunuh terus kue harap ngerangkul aku uh. Sorry Alah Kang, Kang Saya ngerasani kisah apa wong aku Stop. kan mau kondopi ye Don't touch me please Gaya muka, makanya telek, muni, don't touch, barang. Orang, kweki wong sing ragel, ngilu, karo gitok e ya kwe. Ya, piye, ngilu, gitok anggel, tenang, Dhal lho. tulung, no, carane. Tukang cukur ke, isong, ngilu, ke, gitok e dewe. Kuih kuih lho, ngilu, ke, ku, kok, blesek. Mulane, mo, enesing, orang memperbaiki keturuan, lho. Kan baik, piye, mboe, pesek, anak, bapak, pesek, ii. Lah yang mula, aku punya ni orang ya kang? Lah iya toh, aku yang gumbun, aku ada yang ngomong ngilo. Dan ini yang ganteng bagus ya orang, mau manis. Sorry loh ini, sorry. Sondaan ini wilayahku. Kalo kira-kira teko aku ganteng, Hopo orang, mesti dong jawab ganteng. Ibu-ibu, bapak-bapak, Kau iki ganteng ikin ganteng? Tuh! Nguruk-ngarap muni hoong. Wingi sembako wis ditampani barang kok yo Kang-kang kowe iki lokang, Mbok yo piye wong yang-yang nyangan 7 taun seprana spre. Kok yo mesti telat aku iki tekan kene. Dek anakku wedi yo Kang. Mbok surung pisang gas lahir lho iki. Wong kok iso semene mau-maune piye to? Iki stagen sing kandel, uteng wis ne cilik. Ora kowe lho, mbok wong dadi wong iki sing sabar to. apa kurang bukti apa Nek terus naku karo kuki lahir tulisan batin sinek senan langit lan bumi lan wit ringin kok ringin bareng? Nek karo ringin bareng ya <laughs> yang terus naku ki karo kuki tenanan tenan kuki yo tenan toh? lah bukti ini apa? wah nenek jalan bukti kok harus jalan bukti apa? Jalan oh kira-kira sing larang tenan sing merek apa Yos, aku sak aku pengen sepatu apa? New Balance kuwi lho Kang, okay, sing nang mall kae okay, lho. Siji tok okay. gelem. Ya wegah sikile lara kok dikasih siji. Maksud e ki ngono lho. Ada oke-oke. Okay, ya kelong. Oke, terus sapa ne? Ya Mas Matan sa mestine wong-wong wedok ki lho senengane kan yo nganggo. Aku lho nganggo apa-apa iki lho Kang. Hmm. Kuwi ki wong gengsi tho. gengsi piye ya toh? Nek rasanya nganggo mas-masan ya ora apa-apa. Sementara tuku rafia. Heh, lha apa aku dipadane kirek? Lah kan nek pernah nek nang... emas yang nganggo kuning toh, biasa ngono kuwi. Oh iya, kok nek nah, ilang iso digoleki nah, yo. Ku nek pengen wangi rasa tuku body sing larang. Lha apa? Autan. Wis, <laughs> yes. demes. Ku yo wangi yo kowe ra coklat lemut. <laughs> tadi parani coro barang. Yo. Ini loh tadi wong ki sing sabar toh. ora ini entah aku ki ngapusi karo kowe. Mergo Kira-kira nek buka set hmm. kuwi tulisan I love you. Yo set tak ndipok, tak ndipok lading sek ya Kang ya. Ora sah kuwi lho ning rapatan kene kuwi iso. Jebles napa terus langsung cekok lading ora muteng jar <tuk> <swiftlyaire> wedo. <wajibu. tuk> <tuk> Apa yo tenan kaya mangkon aku iki mergo ne saking wedi kula Kang. Aku iki demen tau nyang-nyangan ngono kuwi diapusi. Mulane karo aku dadi protektif.

Melati. Nah, melati semene iki pote sepira. <laughs> Ngene Melati. Bakal tak bukti tresnaku ning papan kene, yen aku ki mung seneng karo kowe. Ya tenan kuwi Kang, yo gek aja omong to. Kuwi nek guyu irungmu megar minggu, megar minggu <laughs> ngono. Kang kok. malah nonton napa ya ditintingi ngono lho. Ting tong. kandrung sing rada rusak aku iki budeg nah si anto towa towa iki miki sing apik si nawang apik iki apik lho konsep rambutmu ki apik kuwi kurang siji tok iki wis ana kembang urang siji. Apa Kang? Maesan. <laughs> oh, gosak... kembang siji ae Mau metak nggo sak wit e. Oh, Aja <laughs> <laughs> oh, ndak metu wayote. Aja ya. So, siji ae. Siji aku. Iya, seni. wangi, Kang. Balsem. <laughs> eh bar ngroki pakmu. Lah <laughs> piye <lapnya>, toh? Nyawang. Ku geru. Kamu. Coba pengen <laughs> <nge> <laughs> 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 Aku ki gurung dadi bojomu ki hawane gur seneng, harus tok. Ya werga ngene iki ta, ben awet nom, Apa? Apa ya iki ya awal penderitaanku ya. Aja <laughs> ngomong ngono to kamu. <laughs> ya Kole iki wis lho. Wis. Kowe yakin kowe sumpah <coughs> barabiar aku terus bobot mesti wetengmu alus. Kok iso? Awak luwes luwes lo, mata-matae apik terus bapake. <coughs> ora <coughs> akang pancen aku ki golek dagelan kaya kowe kok. Kayak ngene iki omamu, Opo -opo kranduwe, jane omahmu <coughs> iki omahe lho. Apa-apa ora duwe jane bapakmu ki sugih apa omah <coughs> piye ta? Iki ki critane mesti leren ning dalan kowe. Ketoro kuwi. Kowe wong andanine ora Iki umahmu, <tuh> Bupa, nih, si? oh, kan, iki omahmu aku teko <tuh> omahmu. Hmm, bubar. Baleni sik. Kok kang iki pancen omahku. Iya, iki pancen omahku. Lah piye? Iki ndiern kene iki bekas kuburan nih. Mam. Tak <tuh> andani sik. Apa, Dik? <tuh> Lagu iki, aku ngerti, naik, yang -yang, nah, lah iki apa ora ngerti nek kowe yen karo kuntil anak. Alah nek kuntilanake iki mbok lek limoe aku. <tuh> ayo to sing tenanan to Kang nyawang wong ayu wang, leman rekok sota he gete lakonane anggeraku itu nyawang coba mata berenang. kok ram laku ya aku oh, tutup omongan bong lali wong ayu lampimu apa uh. Matia kuwis kurup, Anggertrisna kumbak tampak. Ini harap perang, Om Gopie. Ya, Amat pun kakin Sri Ramu. <tik> Aku woska Bajo tresna Oh tresna ku sundol Wiyati E sanu pari Kamo siroco Wongayu Kau Ayu-ayu E wane Wongayu Kau orang urane apa-apane blas iki goblong-blongan iki kok bapakmu iku mbiyen bapak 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 tukang ngeslot <laughs> diandani larangan piye aja le judi jenenge ora eto lha aku <tuh> kursi enganti ngerti aku nggo omah dhewe aku enenge klosoe kang ning ya sesuk nek iki aku arep teko omahmu jane aku wegah dolan omahmu iki Tapi iya nopo. Ini opo, ini opo, iya uangtu amu ija omong isek. Nek, talan mantunnya rata kok iyo, seng... sigrak, sing, uh, sing, sigra, sing semanak, kanu do. Orang merengut, alis, karo irung gatok. Eh, lawang uangtu aku nyat ngono lolak, kaya ane lo, Kak. Lo oh, panjang Mulane. Nek, bapakmu Orang rapat yang blokmu. Orang galak, iyo asli, tapi iya. Lah, kus podo, ayo. iso pipi cok, rane irung iblas. bokmu ning ora apa-apa sumen bakal dadi murutuku tak sontik solikin des dadi mancong ana kedawan piye kok iki sing jarane wong tuwa mikul dhuwur mendhem nah kaya bapakmu kuwi nek tuwo iki duren kethok sikile sithik set pas lha kok iki apa ame nyilakake okay, wong tuaku to ya ora kok nyilakake perkara niki ngene lho sok meneh aku kuwi jane seneng dolan ning omahmu Neng aku tau. Mrono ning omahmu sing teko wong tuamu. Sing ana mung wong tuamu. Terus piye, Kang? aku. Lho. Aku lo atase Sukro lho. Tak ketak. -ketak. Mosok ora duwe kesalahan diketak-ketak tok, Kang. Ambuh kuwi sing diarani memandang sebelah mata ya ngono kuwi. Yeah. Pè sandhanganku kaya ngene. Terus aku disemena-mena ngono, ora kena. Ono, omong ana wong tak ora aneh. Neng, <tuk> jane wong tua aku ki ora ngono-ngono banget lho, Kak. Ora ngono piye, galak loro, galak kabeh. Sing siji tukang ngabruk. Jane mbokmu <tuk> iki pitik <ini> apa wong? Ya? Ning atine apik orang Ngono ngabruk prak. <tuk> Jan, gumun aku. Piye <tuk> ke mau muni ngene-ngene piye? Mbok padake pitik, aku mbok ngene-ngene ki lo. Masak lho. Sing loke sampean kok pitik sinten? Lah iki malah gek wae lho. Sampeyan ora pitik kok ngono kok pitik ngawur e. Eh, lah kok malah oh, Sen... galkun, nah. loh. Sopa, ta Duh. Rumah, weh, mau ngerasa, nih, mau. Sembrono, kan, morotu aku, loh. Ayu, nih, konyong-konyong, lah. Lo, siapa? Dari morotu kamu, ya, kudusnya ngayu, toh, ya. Aduh. Orang masa aku. mau ngerasain, aku, piek? Badan. Aku mau <coughs> sanjang kali melati, nih. Buk, mungkin, ayu. Senang perawatan. Orang mungkin. Aku mau padak ke pita orang masa aku. Kau, ini, orang dati mantu, Aku jangan keting, aku, karak, weh. Aku jangan, orang setuju, aku, bukanku, jadi... Kocomu kuwi, kuwi Pak Ne. Aku dipadake pitik wae. Su. Kene, Dok. Ya to Sembrono sik Loh, lho. Piye, kriming lho. Tak urus iki. Loro ati kula. Jenengmu ki sapa? Supra. Lah tak celuk. Su. Wong lho, kro kro rumah sa ah, jual lho. mahal. Lho. boten nok. Apik no. yeah. niku. Plati. Kula. Rene nok. Anu niku miki sampeyan mati mang kabariku <laughs> Iki lagi UTW nah, wae keluargane iki mati suri nok. <laughs> Sik neng kene neng kene neng kene. Oh neng kene urip neng kene ya. Rene nok. Kowe ning kono. Kowe neng kene aja cedhak-cedhak anak. Oh nggone iki. Kowe karo Sukro kok seneng. Wong digaga ya aku ki dadi wong tuwa lanang. Upama wedok dadi kewan aku wegah. Mbok pamrih apane? Lambine wis kaya mujair. Tontonan lambene kok mujair. Lambene jeber. Nah, saiki irunge. Irunge iki jan kaya blungkang semende. Ngungkal gerang wis ora sing pokro. Raine kuwi lho bentuke bunder kaya brok. Nyapa? Nyapa? Ngopo? Ngopo? Masak. Nek kowe kaleh putrane sampean karo bojone sampean sik <tuk> Iki ambak kaya ngene ya. Senajan ta pesek, iki irit melen. Kok irit ora ndel lara napas. Wis meneh. Lha apik suwe-suwe nganyelke kowe kaya kro. Hah? Durung dadi mantune wis wani karo aku kowe. Oh, tak glundung iki tenan. Ambok nah. glundung ndang. Ya. wani ndang. Mboten. Pak, ngene iki. Apae sangge? Heh, heh. Om, Pak. Ya kon mah lho kowe iki. Lah kuwi are dikluntungke Sukro lho Pak. Ya cok. Won ana ana denno sampeak bakplek. Sukro. Nggih, Pak. Eh, nek I kaya cah idiot ning Bang Jowo ngono, Pak. ampun ngoten to Pak. Wah, ngene melati Kowe pendak dina ki ngalamun ki sing mbok ngalamun pamri hapane. He? Kayak nadian rupane niku celengan babi. Nah, <laughs> <laughs> ya bener, Ndok. Bener. bener. bener, bener. Wong oh, bocah kaya ngono ra duwit kok arep mbok pe bocah. Gawean ora goblok, duwit yo ra duwit. Lah, ya nah, dipek baguse ora iso sugihke ndak Dipek golek duit wong jane nganggur. Nggih. ra. Pek sugih jane ora gablek apa-apa. Iki ki sing ra duwe iki mung isin Pak. He? Eh, apa? Eki apa, arang, pe, bo, nah, nah, apa nah, lah modal ngepek Bojo. Ya sampean ki lho, modalmu apa? Kra. Ora, sampean kok ya betah di bojo metik kaya ngono. Sapa? Sampean iki lho. Piye? Di bojo metik ngono ya betah. Aku jane ora betah kok, Bro. Sampean ngerti metik ora? Ngerti. Apa? Kendaraan metik ya toh? tanpa gigil. ya ampun. Loh, ora cermen. Bodhe wis ora cermen. Kok iso tanpa gigi? Bodan. <laughs> <laughs> ya, Niki. <loh>. <laughs> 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 oh, sembrono kowe. Nyur sewu sak jarenge. Nek ngomongke rupa kula Urah nesu, urah popo. Terus? Neng, neng perkora Bondo. Ya. Hmm, meruntik, urah. Hei, hei, ngomong-ngomong yang kini. Urah Komar Prana. Ya, buatan terima. Bahannya urah terima, urah popo. Urah terima, urah popo. Urah terima, urah popo. Urah terima, urah sombong. Neng ke pekesot di noniki, urah sombong. We-e. We-e-e, Dian. Iya, urah popo. Neng Waduh, sombong. Eh, sombong. Oh, <laughs> sombong, <Sampianya>. <coughs> nggih. ke ngepek mantu kula mboten apa napa mboten nggih mboten napa-napa. kula bakal cerita apa sing kula duweni. Kowe cerita sak anane duwemmu apa bloko oh. eh, Rasau, eh, saru, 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 saru. Masakku. Bloko apa bapak tak ngrungokake. Kula niku sak derenge nyambut damel. Niki hmm. pancen kula konsep

Omah tingka telu. Mbak, jalan, eh, ee, lalu lalu, tingkat telu, Pak. Wih, ada. Dadi kluran iki kalah Tingkat. Nek sampean ra gelem kula tak garis pemisah <tuk>. Aduh. iki. Adoh, adoh. Kono niku tingkat telu omah kula. Tingkat telu. Nek nggur golek sak ndure melati niku kathah. Ning sing nyocoke ati mboten enten. Mulane melati. Tuh, layak to. Kok kowe tatuaran keranjang atimu? Mergo kecocok-cocok melati. Amun <gulanya> gocek keriyen to? Aku ora <ragu>, gocek kok. Niki serius lho. Lho, eh kira-kira ora kula muleh. Halah, yo aku ora gocek to. Sing pinga telu terusno lho. Ayo, aja knak ngono kuwi lho. Ora cocok ya wong. Areng ngene iki ora pas kok ujar labene. Aku ya setujui dadi mantuku. Aku kok mung wae Mau-mau yo, sampani alus rapi. Rumahku kok malah wah. Ibu yo ngoten tok, Bu. Pomok lakon dadi bocoku iki iso kleru tenan iki. Ah, niki Lantai tunggal. Omah kula tingkat telu lho. Kok sampeyan ngono yes. Loro ati, Pak. Lantai yes. hiji. <laughs> <Lantai istimewa. laughs> <Lantai istimewa. sukur> kamar mandi full banyu. Iya. kamar. Lah rumah gawe Welok no Wila. elok. Wis duwe kolam renang. La. <laughs> <laughs> Bapak. Wis saking sendenge. Oh, lantai loro. Iya, lan lan. Lan lan. Lantai loro. Watak lonyot ngene iki. Iya, iya. Tempat tidur. We. Lantai loro. Lantai loro tempat lantai tidur. Lantai siji kanggo kolam renang, lantai loro. kanggo tempat tidur sing hati-hati, nek awar jebol mabluk kaya iwak lodan ti nyitingi ya ning. Pinter Jadi le pinter pinter. Sampean baratus dedet munggah turu metu kapok tok. Kaya Anoman kae. Malah kaya munyok rumah saku kowe. lagi lantel loro. Lantel loro. Lantel telu. Weh, lantel telu. Lantel telu, lantai telu. <tuh> <Lantai> telu <iki. tuh> mesti hebat. Loh loh loh. Infrastruktur. Hah? Infrastruktur. Interoperabilitas PT Angel. Jalan tol. Loh. Lantai rantai telu iki dalan Langsung soker, soker, langsung wer wer lagi turu karo bojomu ambrol breg bongko kabeh. Dalan tol. Oh, kaya ngono. Koe kaya ngono Mula ana unen-unen Jawa kaya ya, Le. Sok nek mati aja mati ketepuk Kakan, mati. Kakangmu iki. Anggo rumuk we lho, Kak. Lha telu lho. <laughs> telu to padha karo kowe ning isor keretek kok dadakne kurang ajar men. Loh, nek mboten manut kok tak muleh. Ah iya, sik sik. Enggak to. Enggak to. Ini. Masyaallah. <coughs> Ngene ya Lek ya. Kemahimu to karo calon bojomu ki. Kowe seneng tenan to ditemliki? Yo mestine nggih kula seneng tenan to. Wes mikir. Nggih kula coba loh yen enak Nyaman, nyaman ngoten lho. Oh, nyaman. nyaman. <laughs> no tenan Bapak ya toh ora jagake duwe mantu sugi. Mlarat ora apa sing penting kowe cocok karo anakku, anakku ya tresna karo awakmu. Iya, eh saya adoh aku kaget aku kaget. Wis ora gawe dedekan ngono kaget tok wae. Ngene. Nek pancen kowe tresna wong tuamu kon rene, ni kok ke utawa ngelamar, nah. yan kwe seneng karo anakku, besok yang jadi mantan tak rupya-rupya ke. Matur sebanduun, kemarin yeah. klo nyun pamit. Yeah. ajeng ibu, kemarin klo nyun pamit. Yeah. Saya Se hati-hati, ya kak. Kondang bali, ya kak. Ya kak, ya ora tol iki. <tuk> <tuk> janjian <tuk> lho. yo janjian ning papan gini malah rung teko. Lah piye? Kok goleki trisipan. <tuk> alah alah alah. Ngopo oh, dadak trisipan? <tuk> Dinteni to? Di WA, di WA. <diba. tuk> eh? <tuk> Aku rada ning kene wae. Dinteni kene? Yo. Dinteni kene, dintenita kene no kok. <tuk> oh lah kalau. Oh, no ini ketoprak banget yang ini gue Kue aku, terus aku teko Ya. Allah biasa. Ya. Apa kue? Enak apa? Gawe apa Ini uh, kami ucapkan selamat datang buat lurah. Pak lurah Pak lurah Sondakan. Sondakan. Ini kita umumkan bahwasanya di kesempatan malam hari ini uh, beliau bapak dan ibu lurah mau menghadiahkan tiga sepeda balap. Minta tepuk tangannya dulu. dalam bentuk teh. Hey. Oh, <tuh> dalam bentuk teh iki wae sing gateke tenanan kok di, di masak sakmene lho. Eh. lho. apa aku kleru <tuh> sepeda, sepeda balap. Sepeda oh, balap yoo, dalam bentuk teh. Cop sepeda balap. Kowe sing ngomongke tenan. Oh, teh. Heeh. Yeah. Ah. Cut Alah sapa kando? Kopi, yang... Kopi wae enak kok. Kowe yo enak kopi barang ya. Lha iya. Ngopo? Oh, Kowe kira ngerti aku iki lagi. Lah iya. Semruwet. Semruwet iki masalah apa? Ndepuk. Ngumet tenan aku. Kowe oh, lak ngerti to. Aku iki lak wis pacangan karo anake Mangun. Iki oh. Mangun. Oh. Mangun. Hmm. Lah sing untune ra nek siji gelek. Oh. Terus? Nah, iki mau aku critane dolan ning omahe. Dolan ning omahe Mangun. Yo. Terus? Aku dolan Aku wis uleng-ulengan kae. Uleng-ulengan uleng-ulengan ngopo? Uleng-ulengan piye sebok arek? Masuke geneke sik uleng-ulengan. Mau uleng-ulengan. Uleng-ulengan karo anae mangun apa karo yo mangune? Karo Pak Mangune. Lah terus karo arek njaluk ngapura karo aku. njaluk ngapura? Nah, iki mangun. Mangsamu piye? Muncah kene kok ngerti dhewe to. Trio kwek-kwek, trio kwek-kwek. Kok dijalari. Terus ceritane terus tak Pak. Kutresna ngalih putrane sampean. Terus? Oh nek ya ndang dilamar. Iya no. Ya iya to. Watakmu ya terus piye? Ku ya terus mumet. Lho, ngopo kok malah jenenge kok kok malah mumet iki lho. Digarek nglamar to. Piye to? Ha, sing go modal e apa dengkul apa? Kowe iki mumet babakan kuwi to. Oh, kula jare omahe tinggal telu. Enak sing ngomong lho. Nisor Yo raket Prabeyo to rumangsamu koke ka kaya dadi kok ngono kok kaya ngono marine aku kagak ngono aku iki lho. Kok rakat bingung aku kok iso ngi solusi. Lho tegese aku malah njaluk kowe mau. Yo kanek keragati nglamar Bar Bandane iki lho. Bandane kuwi lho itu kok ngendi? Wah angel menul lho. Lu tau mangan kok sambat lho. Lah piye? Rene tak omongi. Dia omongi nek, dia omongi nek. Kuwi ketoke nganggur to. Heeh. Oh, oh. Ha ning wong tuwa Wong tuwa aku ya nganggur kok goblok mu lho. Sik to rungokno. Swargi bapakmu lurah. Oh. Simpenane bondo, sawahe ning kidul desa kae. Ora solutif blas. <laughs> Ora solutif piye to? No. Harapku, kue aku kowe aku mbok kon nganu warisan. Lho ya iya. Masyaallah murmur. Dosa. Kok dosa? Lah ngopo? Waris warisan iki. Lah warisan aku. jatahmu kok kowee anake lho. Sok ben bae sapa, saiki bae sapa? Nah. Eh? Mosok warisan. Kentari, eh kentari sok ben pacanganmu dipek wong. Ha. Nah. Tunggalmu e. lah loro to, ya Kowe karo kakangmu. Lah mongko lemah suar ki bapak yamba ombe ora ukur kono okay. keh kono keh dadi oke okay. oh lah kok oh, malah nih malah hei tani